Berarti galeng gede apa cilik niki? Sesak montor. Alhamdulillah kok ora lunyu dalane. Montor gesek. Dadine ya iso tembus dalane. Nyaman ke pokoke lho. Alah. Alas nang gone desa iki. Bancaan. Wong ning desa ngene iki jenis selametan mangan bareng sedekah ya sing ngene iki lho. Bancaane ngene iki wis enak. Apa yuk? Amit nggih. Pengen ketemu sing duwe omah. Ben dadi koyoan. Artis. Artis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam seger waras. Nek wis waras alhamdulillah diparingi seger. Semoga pemirsa semua diberikan kesehatan rezeki melimpah. Amin amin ya robbal alamin. Bersama TV Amatir kita jalan-jalan di Desa Kedung Tuban, Bluraja Tengah. Depan itu ada lurung belok kiri, kita mengambil ke Dukuh Putuk, Putuk Kidul. Pas ono cah dolanan main-main iki. Kita hampiri cah-cah iki. Iki lagi gemacing apa nang iki, Nak? Hah? Macinge ate api ora ono. Hah? Carane piye mancing iki? Alate ga ono. Langsung senar tok. Hah? Omahmu ndi? Kutuk. Kutuk munggah iki. Kene iki masuk kutuk. Lagi do golek iwak. Wis ento, Nang? Mancing nggo apa iki sih? Hah? Umpane apa umpane? Hah? Umpane apa? Hah? Cacing. Urung to blas. Jam pira mang goleke? Ini masuk Dukuh Puntuk. Puntuk Kedung Tuban iki masuk sana area. YouTube. Loh, gogo apa nang iki nang? Hah? Iji yo. Mancing ikan, Lur. Mancing ikan, Lur, iki lho. Mlebu ning YouTube kok ora dondelik-ndelikan. Pasti yo. Ha iki nek entuk. Hah? Nek entuk iki. Walah melayu. Olahraga lari-lari ya wis tak mlebu ning gone Puntuk ini memasuki lorong Puntuk Selatan atau ning arane Puntuk Kidul. Iki kembang apa iso asik api ya. Oh, aktivitas sawah baru tandur. Ini ada yang sudah bagus tapi ya banyak sukete, nah, banyak rumputnya. Kita nikmati perjalanan Puntuk Kidul Desa Kedung Tuban. Ini jalan agak naik, jalan naik lumayan naik agak tinggi seperti di pegunungan. Jalane munggah. Niki Puntuk Kidul nggih niki. Nggih. Nek sing ler pundi? Mriko Gapura ler menika tengah sawah. Mriko? Nggih. Utese mriko. Kalau kae iki senten belokan mriko. Lho nek mriki? Mriki menggo sarean mriko. Oleh sarean? Nggih. Lho niki tesih Puntuk Kidul. Nggih. Walah lah tak kira mriki. Nggih, monggo matur suwun. Nggih, kalih ngeplok sisan niki. Ya monggo. Ternyata ini Puntuk Kidul satu jalur ini Puntuk Kidul, sedangkan sing Puntuk Lor atau Puntuk Utara itu di luar lagi, keluar lagi lewat apa jenenge Gapura lagi. Ini jurusan langsung nenggone arah Sarean atau Makam.
saka Kutha Kidul. Lokasi masih desane masih ketok banget nyenengke. Monggo monggo. Ana dalan cilik iki arah endi ora ngerti lur iki. Ah kae wis masuk ning gone sarean makom. Ana dalan lorong iki parake ning endi ora ngerti. Pokoke dileboni ae wong ora tau mlebu kene. Nuwun sewu niki saged ragesan medal, ragesan ageng. Tapi sakit nggih? Hmm, berarti galeng gede apa cilik niki? Ya sak galeng nek sak montor. Oh nggih matur suwun. Wes jero iki apik kemantul. Jero napa niku? Jero sitrun apa pecel? Oh, termasuk nggih buah tapi cilik-cilik ngoten niku. Oh nggih suwun-suwun monggo. Jeruke kok ngene iki lor jare lor iki lho. Yang jeruk jeruk seger itu nek tua seger nek dimakan seger manis ya nek jenis jeruk ya manis kecut nah, seger dalane munggah terus anjar lho memang kayak pegunungan tenan suasanane ngene santai. Nah, iki sing dimaksud mungkin lho sak dalan. Nah, dalan wis ora apa-apa diliwati. Gantine trabas. Nah, kita melalui persawahan lagi. Wes. Alhamdulillah kok ora lunyu dalane. Monggo gesek. Gantine ya iso tembus dalane. Nyaman ke pokoknya lho. Alah alas nenggone desa ngene iki. Lah iki rata-rata wit jati ditandur nenggone desa. Apa ora nyenengke jalur ning desa kok ngene iki? Nyenengke lur. Urip ning desa ngene iki. Penuh dengan kedamaian, damai tenanan urip ning desa iki. Damai enak. Anak-anak bermain kita lene arah nindi ya urung ngapal wis pokoke nonton lokasi sekitar. Nah, kita lihat jalannya untuk veleng kita ambil arah kanan. Sebelum kita ambil arah kanan lihat situasi pedesaan Dukuh Kutha Kidul. Kelopone nyegete lho. Genjah gading. Omahe ya apik lho. Ana nggone Pak Lentara. Rekam wonten plat tentara. Dukuh Desa Kedung Tuban. Situasi terkini sangat cerah. Mendung mungkin menyusul nanti. Ini masih cerah. Kita memasuki Dukuh. Lihat situasi kondisi sekarang ini, perkembangan saat ini. Kita lihat, kita mampir. Depan ini ada sepeda motor banyak. Kita masuk. Kelihatan kok mencurigakan ada kegiatan apa gerangan. Monggo monggo. Dandan omah, dandan pawon, waya istirahat, wayahe maem. Nah. Wayahe bancaan nggih nggih. Monggo, monggo Mas, monggo. Nggih nggih nggih. Wah, nyeger ke tenan. Nggih nggih. Ingkunge niku sing niki niki adange. Nggih, suwun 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 nggih nggih. Oh, iku lho.
Oh, ingkung iki kadi lur. Urip ning desa enak ngene iki lur. Wis tamek video dhisik ae. Wis monggo. Wis. Lho niki enake. Cukup mboten ngasih urap-urapan. Nggih, Bun. Iya, jangan Mas. Nggih, nggih, Bun, Bun. Pas iki enak. Gawe omah. Pas wayahe istirahat. Bancaan. Wah ning desa ngene iki jenenge slametan mangan bareng sedekah ya sing ngene iki lur. Bancane ngene iki wis enak. Apa yu? Amit nggih. Pengen ketemu sing duwe omah. Ben dadi koyoan. Artis. Artis. Iki duwe sing duwe omah gawe omah. Dewe. Wong ini ora sing andani feeling kok iki mangane ngene kok enake. Ngopi. Ngopi. Terus kopi. Iki juragane iki. Juragan kebu. Juragan kebu iki. Wis ngene iki lho. Juragan kebu iki. Malah mboten ngangge iwak-iwak napa lawuh. Mboten doyan iwak niku, Mas. Walah. Mame iki sing bagian masak. Padang iki bagian masak iki. Semplorot wajahe. Semplorot. Oh, kena lengo semplorot. Niki panggone ngajeng omah niki. Nggih. Nggih leres nggih. Nggih. Kesibukane napa sibukane? Sibukane ala nggih napa mawon. Iki kali kupase niki, Mas. Lah iki lho. Nggih. Wong ceker niki. Ceker. Nggih. Jenengan ya senane ceker niki. Nggih. Kersane saged ceker-ceker, Pak. Eh, ngono dungane saged ceker-ceker ngoten. Kersane saged ceker-ceker kados ayam. Alhamdulillah, ceker-ceker koyo alam. Koyo ayam opo pitik? Ayam pitik. Ayam pitik. Wis. Ngono lho. Ning desa ngene nyenengke. Wis, wayahe mangan kepenak. Bancaan wis. Bapa enek wong desa hubungan iki slametan. Ben slamet awake ya rezeki melimpah. Mak, mpun warek, ngatur suwun. Nggih, sami-sami. Jare kalih damai jare kok ngene iki kok. Iki jek iki ana sing dahar. Iki karek balunge. Karek balunge. Sampun tuwuk. Sampun tuwuk. Sampun. Kang kok lak. Wes. Atur suwun. Lah wong kolak ora diadahno. Rasane pripun iki? Enak. Enak. Marek kare mangan sik. Kare mangan. Nggih, matur suwun, pamit langsung melanjutkan perjalanan. Neng desa libur-libur dodolanan main-main iki ana sing main HP apa main game iki. Lo. Nek apa to nang was 8 iki malah. Asli pundi niki, Mbak? Sing gadah damel sing ndi niki? Ting mriki mawon kok. Omah kene. Nggih. Iki duwe apa? Pucung. Napa? Pucung ya. Mboten duka. Duka? Nggih. Alah duka. Nggih. Gadung Tuban. Net not. Ini sebelah aku ada bakal apa? Mie ayam bakso mbak aku? Mie ayam bakal. Mie ayam Fiona warung Mbak Wiwit sedia mie ayam Fiona nasi goreng dan menerima pesanan catering. Ini mie ayam iki posisi nenggone simpang 4. Ini perbatasan Dukuh-Dukuh Gedung Tuban. Ya, setelah kini kita untuk lurus sana sampai
Desa Galuk. Nah, truk itu menuju Desa Galuk. Sampai di sini pemirsa untuk perjalanan kali ini bersama Warta TV Amatir. Kita berada di Dukuh Desa Kedung Tuban, Kecamatan Kedung Tuban, Kabupaten Blora, Jawa Tengah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.